kadang-kadang yo keliru lempuyang barang kok. Heeh. Buwetire ra karuan. Oh, oh. Sewetan padang kesunare rembulan wiwit dadari anuruti senengane ati nuruti senengane ati naning barang ratisan padha sanja sonjone warung kopi ngobrol tanpa kena ora mikir sesuk ora blonjo ora mikir sesuk ora blonjo senajan kepisah cingkir nanging bisa gawe padang pikir padang pikir yen ora kepisah sore katone awake nglentere kapicine wis nisor rasa enak lan kemantepi ngono ngono nek ngono dewe maraping ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe ya kebangetan wong kopi jahe kono campur uyah ora ya tak campuri laos sithik-sithik mau Pak arane marai gaber-gaber rasane piye Pak getir ah ra enak kaya kopine Jimah ra enak